Nduk kene nduk. Aduh aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. Gimana Mas? Oh neng Oh. aku neng kene kok. Oh ya kene. Iya. Terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kempringet kok ya. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara ya sepeda lenggah dhisik. Limbukan dipurwakane nganggo tembang apa? Iki nganggo tembang wis jamane utawa jamanku. Kok nganggo tembang iki njumbuhke karo sing kagungan hajat ya kuwi Trimanunggal, Jaten, Manukan lan Kunden sing uga bisa disingkat dadi jamanku. Mula diaturake lagon iki mau wis jamane ora ngono. Nduk, puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Agung dene awake dhewe sak kanca kalenggan iki wis kelakon sowan ning ndi iki sowan ana ngersane para punden lan sanak kadang sing lenggah ana ing Tridusun utawa Trimanunggal ya kuwi Jaten, Manukan lan Kunden. Mula sadurunge awake dhewe akeh-akeh matur ngaturake kula nuwun lan sungkem pangabekti katur wontenanipun para punden, para pinisepuh utaminipun dumateng panjenengane Pak Dukuh Jaten. Sapa arepa yuswane iki isih enom isih rada enom tegese tuwaku ning nang kene disepuhke. Mula ya awak dhewe ngaturake pangabekti panjenengane Bapak Franky. Ya, Pak Franky terus Pak Dukuh Manukan, Pak Dukuh Kunden, lajeng ingkang pinantun pakurmatan Pak Lurah, lajeng Pak Penewu, lajeng ingkang saking Koramil, ingkang saking Kapolsek, lajeng saking Dewan, saking Dinas Kebudayaan lan sedaya kemawon lan salam taklim kagem kadang-kadang kula ingkang lenggah wonten ing Trimanunggal menika. Ya njurujupe dawuh sing tak tampa kaya nalika 3 taun kepungkur merga kene nek merti dusun Trimanunggal iki diadani 3 taun pisan. Biyen awak dhewe ya wis nampa dawuh. Nalika semono sing nyanyi aku karo anakku Gading lan Gadang. Iya kok dadi saiki kowe meneh. Heeh. Mula bukane iki panjenengane Pak Dukuh karo Pak Zahroni, Pak Zahroni. Pak Zahroni kuwi sing pinangka dadi sopir truk sing biasane ngangkut gamelan wayang ki wiwit jaman almarhum Ki Seno Nugroho nganti tekan seprene. Mula ya iki aku sak kanca neng kene iki nglabuhi karo Pak Zahroni dadi aku sak kanca neng kene bayare ora full ning ming separuh harga. Iya. Nalika samono aku dihubungi karo admin Warga Laras ya kuwi Mas Gun. Manut pengendikane Pak Zahroni iki para pepunden utamane Pak Dukuh lan Pak RT lan warga kene iki ngresake wayangan meneh saka Warga Laras ning sing dikersake sing dalang sepuh. Lah sing dipatah aku meneh. Iya. Terus ana susulan meneh gandeng wingi Pak Zahroni telepon aku golek bintang tamu ki ora oleh. Njaluk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ya wis padha isi, Mbah Waluya karo Mbak Suhin ya wis isi. Mbah Baut karo Mbak Niken ya wis isi, Gareng Wonosobo ya wis isi. Lah terus dirembuk. Nek upamane nang kene Mas Gading ditampilke sisan piye? Ayo malahane malah apik. Ya, mula iki anakku Gading iki pancen aku didhawuhi nggon wigati tegese nggon jejer tekan limbukan pancen aku sing didhawuhi. Terus anakku Gading mengko bagian sabetan bar limbukan tekan ngarepe gara-gara. Terus ana susulan meneh gandeng iki putuku utawa iki Mbak Lintang Kairo ki sesuk bengi kuwi tanggal 21 ki dilalah pas bintang tamu ning daerah Pucung Wukirsari. Heeh. Rene Mbak Lintang Kairo karo Warga Laras ya caket karo Mas Gading ya caket. Mula
dirembuki sisan sing biasane kuwi hargane semene khusus dienggo Trimanunggal Mbak Lintang Kairo ya separuh harga. Iya, iki ya mergo saka gedene srawunge Mas Zahroni ya. Mula ya awake dhewe sing penting nang kene nderek memuji anane diadani merti dusun Trimanunggal iki njaten manukan lan kunden iki sing disuwun ya nak ya. Muga-muga taun sing bakal lumaku iki kabeh kebak berkah sing padha among tani ya padha wekel nggone pangulan tetanen pokoke kabeh pinaringan rejeki ingkang linangkung lan para warga uga padha sengkut gumergut nggone tumandang karya lan warga sing lenggah ana ing Trimanunggal kene kabeh pinaringan kabagas warasan ya lan utamane para among tani muga-muga didohna saka suker sakit didohna saka oma wereng utamane nang kene mau aku dikandhani karo Mas Zahroni jare kene iki tetandurane sok diserang karo ama tikus muga-muga anane diadani merti dusun kabeh melu nyuwun muga-muga terus ilang ama wereng kuwi ya lan sing baku meneh kerukunan guyub rukun gotong royong bandol rompol kudu tansah dijaga muga-muga bisa andayanana kaberkahan kaendahan kabagyan lan kanugrahan tumraping warga Trimanunggal jaten manukan kunden desane Sayareja sukses selalu ya wis iki wis diaturake kabeh nek wis diaturake kabeh mergo iki sing baku awak dhewe ngaturake lagon-lagon wong request wah akeh tenan iki request ya aku arep munggah wis diwilengi nganggo pirang-pirang layang mongko wis ana layang papat iki kendel kabeh iki. Iya, diwacake mboko sithik mengko ndakne gelo sing ngersake. Ya. Sing layang kesiji Bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun Gerajakan Banyuwangi Mbak Lintang Kairo kalian Mbak Anting. Ya. Terus ana meneh Bapak-bapak Among Tamu nyuwun pepiling Mbak Lintang Kairo. Iki ya layang loro iki menganggo suwekan tilas apa ya kendel. Ana meneh layang meneh kendel meneh tulisane cilik-cilik nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang wah peran Bandung Bondowoso Kikiswan peran Putri Anting Lambangsih terus ingkang dados ibu utawa emban Ibu Prastiwi saking Dukuh Jaten Bapak Franky Yoga Anggara iki dukuhe kok ya kendel banget iki ya Wan elok tenan pokoke mbok menawa wis nyawer ning langsung karo Kikiswan dadi ora liwat aku nek liwat aku mesti tak korupsi wah iki saka pemuda iki ya dawa banget iki pemuda Ikareja nyuwun siji Liwung Bu Prastiwi loro ande tak terpisah loro Sinarengan meneh ana meneh ayang-ayang terus tombo kangen memanikmu saking parkiran meneh saking parkiran tak berdaya terus katresnan sejati asmara nula salahmu sendiri rindunya hatiku rewangan ana meneh rewang lestari gubuk asmara lali janjine caping gunung kerinduan segara madu dadi wayangan bengi pokoke nembang terus iya nek kira-kira ora iso dipinangkani ya kon nyetel kaset wae akeh banget iki iya mula iki dienggo lagu pambuka iki gandeng panjenengane luwe utamane iki panitia ngersake nyuwun lagon pepiling Mbak Lintang Kairo gandeng ya iki dibantu karo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng mongko iki ana request khusus Mbak Lintang Kairo karo Mas Gading mengko ana request panjenengane Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo arep duet ya kuwi sampai inte ya sampai inte kuwi lagu romantis mula nembang mengko sing romantis iki mengko Gading karo Kairo kuwi sampai inte ya mengko nggon fragmen kuwi mengko sampai gila ayo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng diarep-arep karo sing para lenggah disepote nganggo cauk dirak Mas monggo Lintang Kairo
sugeng dalu. Kok panjenengan Nggih, kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya Oh, salim. nggih salim malih, Bapak. Waduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale halus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika Nembe nggih. sepindah menika Heeh. kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semana panjenengan isih cilik banget. Oh, Nderek nggih. Pak Senona ora kleru biyen almarhum Bapak. nggih Dalam ten Blitar napa ten Pundi nggih riyen nggih. datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Heeh. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek Oh. nyebut aku muni Pak Lik. Oh. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut kula karo aku Simbah. Eyang. Oh, Eyang, nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Heeh. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi? Desa Jaten nggih. Trimanunggal. Trimanu oh, Tri kuwi telu, manunggal ki Tiga. siji, telu-telune ngatunggal. oh, Telung desa dadi 3 telung desa jadi Satu. satu. siji. Nggih. Jaten, Jaten. kedua Manukan, Manu- sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Ah, nggih. Manukan kalih setunggale wau desa Kunden, Kunden. Wah, nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih, Bapak. Oke, mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah, nggih. Nggih. Istimewa luar biasa sekali. Wong nggih. nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang Nggih. sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Nggih. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, lah tur ya nggih. busana Jawa kabeh. Leres sangat. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh Lah lho. nggih. Luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih, Bapak. Nggih. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Ngerti Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih. Sugeng dalu, Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda Masih orangnya. muda. Nggih. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. nggih manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri dusun. Mametri dusun Mametri utawa dusun. merti desa. Merti desa. dusun. Nggih, semoga sak bibare merti dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane isih cilik. Saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, jan Nggih. nyenengke berarti Insyaallah sesuk nggih, insyaallah jenengan iso ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. Heeh. Yo, caos panglipur ki pamundutan akeh banget no. Panjenengan iki Nggih. di apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. klerek-klerek. Ning panjenengan nganu kok tak atungi jempol.
Saking Pripun? senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wau mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Ketindakna mringepro sarama Neno. aja nganti ditinggalke Neno. rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu Yo, iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Engko dipinangkani mboko siji. nggih lewat HP wonten lewat Nggih. surat wonten Ya wis pokoke kudu diratani mengko. nggih Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Nonano. rukun Islam sampurna Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundhenku, saka sapa? nggih Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. wah Ya. nggih Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangayubagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon. Nggih, wis diaturake dienggo buka rasa Nggih. karo dienggo lagu pembuka. nggih Bapak Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Nggih. Gun, nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. nggih Lagune Sampai Inte. sampai inteng Monggo Nggih, lagu- niki Mas Gading hafal napa mboten Ah wingi wis WA karo aku mongso. Ah, Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten? Beres mah tak tuliske notasine. nggih Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. nggih Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis, nggih siap sing Pak. ekspresi. Ayo, Mas Upamane, pripun upamane kaya Mas Gading, duh Inte. Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kualik, tangan. Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ah, iya. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampene dadi jalare pripun niku Pak? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng neng nong neng. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya.
Gading. Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengendikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Nggih. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang karo sesuk iso dadi jodhone anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Ya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagune iki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading Nggih, nyanyi ya. nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Mbak Saking Lintang. saking Dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir Ah. dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. kok. Ana meneh kuwi Ini saka juga sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi Iki untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku seminggu. iki sing penting duitnya tak jukuk, kopine mongso borong. Lak ngono. Nyo, kopine nyo. Ada lagi, Bapak. Heeh. Oh ya, terima kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang, Mas. Ya. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Iya. terima kasih banyak. iya. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang Lebih karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lagi. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Neng mbek aku bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Pripun lah iki Aku emang digandeng manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Ben karo dituntun Nggih, Mas. mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Pamrih ben panjenengan iki romantis iso meresapi ngono lho. Oh nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sithik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kadang iki Oh, aku kan Mas, Sik. Mas jenengan
Ki geter niki wau. Wis tak kirimi iku Wah, sik tak terang senengan dhisik karang yo kirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning gedang langsung nyaut tak ning neng ning tak tak terang tak tak dang dang deng. Mas, Endang. Malah mencap-mencap. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa kau tresna tenan? Terima kasih. Yo intai. Piye kok sampe tresna kundang akhirat? Yen mangkana kok sampe kok ngimpi. Ayo Mas, kok Ya. ngimpi, Mas? Lali aku. Yen mangkana kok ngimpi. Dina siji sanga loro wolu telu pitu piye kok sampe Yo masuk. Apa kowe tresna tenan? Piye kok sampe nang akhirat? Yen mangkana kok sampe aku weling aja nganti lali. Sok tekan ning omahku. Kita siji loro loro walu sanga pitu piye kok sampe Aja kuwatir.
aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis tak- kan dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Tarane ajar ning omah bol. Nggak apa-apa, Mancing Mas to malahan. Gede. Lah mancing karo ajar. Ayo, Nggak serapopo. golek apa-apa. iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang Apa? duet aja yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa apa? yo? Lintang Yang bisa Asmara yo. apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. Oh, derek. Nggih, derek. Pelok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Wah, aku wong manut. Yo, Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Lah, Mbah. napa to, Mas? Pamit riyen. lho. Apa? Kowe engko isih mayang barang sih. Joding. Lah ya, ki pripun to? Nah, iki apa iki Mas, lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok kok iya. dikipasi piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sih. Mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima kasih, lenggah Mas meneh Gading. mengko jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh, nggih. Ayo, Nggih. pelok bareng Di. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Ya, monggo Pak Lurah katuran minggah panggung. Ngelmu iki